Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku. Oh, asmara. Ada cewek kedain. Cewek. Ih, siapa sih manggil-manggil? Siapa sih? Aku Siapa ya? Aku yang mencintaimu dalam diam. Aduh. Mas, maaf tadi ngelemparnya sengaja. Belum ngopo turun gini. Kenapa ini, Dek? Nggak tahu tadi kelempar sendal, Mas. Bisa loh. Goblok iki alah padune ngincang-ngincang wedok ae kowe iki. Beh, goblok andalane. Palas goblok huntane ngene wis. Podar kowe. Salah tukang ngintipi wedok anae. Dik, ikut Mas aja yuk, tinggal aja biarin. Nanti bangun sendiri. Beh, piye malas ke juga lu ya Allah. Beh, panggarung tangit main sepeda. Meneng kocap opo sih iki. Jangan lah seret wis. Tangi. Tanginya. Gratis lah. Istirahat dulu lah. Mas bener. Boleh juga ini kelapa ini. Ngapa, Kang? Wih, Jol. Ngapa ini? Mana aku? Panas lagi. Wih, cacing mana aku? Wah, dari itu pindah Jol. Ngapa nih kono, Jol? Biasa lah. Melu aku yuk, nyore yuk. Oh, kok nomor gue? Di sana ngapain gitu? Nggak sengaja kelempar sendal tadi. Nggak kok bisa? Gara-gara ngerjain. Oh, dia manggil kamu ya? Oh. Kebiasaan kok ngajak cewek cantik dikit udah nggak bengok kayaknya cantik. Belum tuh. Pancet orang tangi bocah ya gue ya. Masalah kok mau ning kono kok iso pindah ning kene. Aduh. Kok ucup ning kono? Wah, iki tidak bener iki, tidak bener. Parah nih. Bocahnya bangke tangi tau bisa tinggi. Kamu itu. Apa tuh? Kok iso kenal tuh? Yo kenal wong tonggoku kok piye sih iki? Lah iya. Yo, ini tinggal ngopo? Mosok lanang yo kenal-kenal iki ngopo? Mosok ora wani sih? Wani. Titik. Titik sih tau wong bocah sik gelem ora ngono ya. Tak tungguin. Kamu tahu nggak yang kamu lempar tadi itu? Nggak tahu, Mas. Iya, itu mau kenal sama kamu.
Mau nggak? Ya kalau mau dia mau kenal sendiri lah. Aku sih ngomong mbek bocahe. Nah, jare ini kowe lek emang lanang, kon kenalan dhewe. Dang. Alas ke Dang. Wes aku yo. Alah dimpet dhisik. Dimpet ya. Yo wis Dang, coba Dang. Yo. Ini kene wae. Yo. Yo masa aku ning tengah emang ku wasit ta? Yo, ojo kene wae kowe. Kowe iki kan dhewe ora wani lho, yo isin. Dek malah enggak kenalan kok. Wis dong, lanang. Lanang inget lanang. Wis to. Yo kene wae. Lah piye sih? Itu enggak gelem nek anu. Ya Dang ngomong kenalan Dang. Dang kenalan. Yo. Boleh kenalan enggak gitu loh. Kali manae penting tuh nomor WA ning ku baru wis. Yo Dang, Dang. Ya gini wae. Ya Dang ngomong Dang. Tak kancani. Mau kenalan dhewe wani lho. Boleh kenalan enggak? Kok kasar toh? Ini sapa iki cekel tanganmu? Ih, iki biasa. Tangan kasar. Bener toh. Dang kenal dhewe Dang. Boleh kenalan enggak? Boleh. Namanya siapa? Pinkan. Pinkan. Nah, Aku Gombrong. iya. Kenal. Oh, iya, saya kenal ya. Suwenang itu kayak Jajan. Oh iki. Piye wis? Wis. Yo saiki bali yo. Wis sore esuk ner kene tak ajak rene nek. Esuk rene nek. Iya. Iya pokoknya. Yo, Aku wis kendel sesuk dhewean. tenan. Tenan. Yo karepmu wis kete omahe to. Wis. Wis kenalan to, ngerti jenenge to. Mbak aku pulang dulu ya. Iya. Bang Bisa ya. aku main kesini boleh? Boleh. Karepmu apa tak? Oh, dah kok. Jangan kok nanti rawani. Udah mau masuk, udah mau maghrib lah. Tenan kayak sesuk arep tenang deh. Yo yo. Masa mau kok kayak ngene sih? Ya enggak, sesuk aku ganti kelambi nyetil. Ya iya lah ngene sapa sing gelem? Terus ambune prengus. Terus ya. Untung wedokane mu apik. Lah iki nek dhek nempel kene kuwi jelas. Long dino semapute ora. Bar kene ndi aku ya? Kayak kopi ya. Kayak utea kae. Ini jajan sing ganteng. Oh ya ijo, aku harus ganteng besok. Enggak kayak gini, Bre. Kepingi lho, dhewe iki setengah loro ngene iki. Ya tenan nih, ini cigok nih selokan. Saiki ning selokan meneh. Aduh.